Demang Ijrapa ing Manahilan. Demang Ijrapa ing Manahilan. Nggih. Duka demange, duka garwane Nyai Ruminto. Napa anake Bambang Rawan. Ing ngri kelenggan samangke badhe dados daharan paduka. Wah, selak ora sronta kok. Aku wis ora kuat ngempet luwe. Dina samangko nek wetengku luwe iki hawane kudu ngamuk. Mula kang saka kuwi aja kesuwen. Dina iki uga aku bakal nyari rani pribadi. Kemedhak ning manah ilang tak gelandangi Demang Ijrapa kanggo pangan aku kok. Iki ana bocah gagah gedhe dhuwur. Godhek wok simbar jojo pating granteng otot bebayune wis sapa ngadang dalan. Wah. Gereng kaya lindu jagate. Aku saka Manahilan. Ratasena Prabu Baka ing Eka Cakra. Yen ngono kuwi tepung lawan Demang Ijrapa. Ya. Mula tekaku nang papan kene bakal minangka dadi wakil utawa sesulih Demang Ijrapa ing Manahilan. Ora kake aku panganen dina iki. Wah, landalah. Wah. Mangan kowe dagingmu genah mareki. Yo. Yen pancen Demang Ijrapa makilke lawan kowe. Manuta kowe tak pangan. Ora gampang kowe iso mangan lawan Bratasena. Cacing kae kewan cilik didak wae molet. Aja meneh kok menungso karo menungso ana syarate. Kowe iso mangan lawan Bratasena. Syarate apa? Waton kowe iso ngalahne lawan Bratasena. Sing tak jaluki ngono kuwi. Sing tak jaluk kuwi nek arep dipangan kuwi kudu enek perlawanan. Ora kok meneng ae. Dipangan kok meneng ae kaya dene mung mangan debok ya. Nek dipangan ki ora obah, ora pola, ning ati kok kurang sreg Mas. Mula dina samangko kowe obah, kowe pola sik. Aku pancen kaya ngono kuwi seneng aku. Nek awakku iso kemringet ki lek mangan kowe iki rumasaku kaya edos ngono. Margake dina samangko maju para ngarsa. Maju sejangkah ilang nyawamu. Yo, tak dengkek kokop getihmu. Gandul pecah dasmu mongso ora.
Prabu Boko. Somen to cah kae. Hei. Hai. Oh. Hai. Oh. Carita kalah rasa, kalah digdaya, kalah sekti Sang Prabu Boko lawan Sang Bratasena. Dene ora ikhlas labuh lawan wong negara Ngeka Cakra. Lena Sang Prabu Boko wis ora kuwawa nyangga kadigdayane Sang Bratasena. Prabu Boko gedene mung gedhe gentong. Mung kakean mangan. Ora duwe kadigdaya. Ngono rek bar mangan ki nek ora ngombe kopi nesu. Lah carita ya to mangkon. Cinandhak janggane. Barengi kuku Pancanaka modot sekilan dawane den tempraken bener dodo tebet jantung rebah Sang Prabu Boko.